Ora usah ngidung kok ya. Selamat malam, Cahayu. Sugeng dalu, Papa Rudi. Oh, sik kelingan karo Papa, sik kelingan. Masih dong. Waduh, kan lamu tak jumbo. Iya. Piye kabare, seger waras? Alhamdulillah pangestune. Sehat. Sehat walafiat. Kelas pinten sak menika? Sak menika kula tasik kelas 2, badene minggah kelas 3 SMA. Heeh, kuwi lek munggah ya. Heeh. Ya mesti munggah toh kok ya, sekolahe pinter kok ya. Mengucapkan minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin, Papa. Oke, sama-sama, mohon maaf lahir dan Kok diajak ngomong batin. Hadapnya ke situ sih? Kok nggak nyawang aku sih? Ini Papa pakai anu semu. Karena Papa ini di sini tidak hanya Rudi Gareng, tapi menjadi limbuk dan cangik. Bahasa Inggrisnya cengek ya. Tapi kan Kamu biasanya harus tahu. hadap ke sini. Ya nanti ada waktunya. Engko lek wayah madhep, apa mesti madhep dhewe. Ngono. Oh iya, Ding. Oh, penak ya omongan ngene malah penak ya. Lah Wah, iya. jamu mas aku. Lah aku ning kono ngedep kae kok ya. Piye, seger waras, sehat walafiat? Alhamdulillah. Tindak rene sehat. jam pira budale kok omah? Saya tadi ke sini jam Wah, kowe iki nyelot gedhi kukumu kok soklat-soklat ngono. Merah ini, merah. Oh, bukan iya coklat. Mataku iki, mataku sing rada anu iki. Nyawang apa-apa malih ketok anu. Tadi berangkat ke sini tadi sekitar jam 9. Oh, jam 9. Naik Iya. apa? Naik apa? Naik angkot. Angkot. Iya. Naik, oh, naik kok ya. Naik iki ning dhuwure angkot berarti. Iya, di atas angkot nanti. Metongkrong itu. gitu. Iya, di tali, di tali. Oh, enggak kademen. Hus hus. Wus wus, angine banter banget. Iya. Malam hari ini Pak Sanjaya utawa ini markas besar Sanjaya Group punya hajat ya kuwi mala kramake Keng Putra utawa Putra Mahkota bahasane. Dadi Mas Andre kalian Mbak Devi didongake coba. Iya. Menika piantun Nasrani, Cahayu. Oh iya, oh Menika iya. Pak Sanjaya Tadi saya sekeluarga. sudah ketemu juga sama Mas Andre sama Oh, sudah? Mbak Sudah Devi ketemu? tadi, sudah di situ sudah salim. Sudah bincang-bincang? Sudah, tapi belum foto. Oh, nanti, foto, Nanti nanti. fotonya nanti. Ini Mbak Devi sama Mas Andre. Ini Pak Sanjaya. Mas Andre kan gantengnya kaya nom-nom aku mbiyen ya. Rumangsaku, ngono, rumangsaku Tapi dhewe Mas. tapi Mas Andre kan baik. Iya. Tapi Papa nggak baik. Papa kan ngentek-ngentek nih. Kowe iki rumangsaku wae. Saking gantengnya ya. Lah, toh. ngono Lah, lho. iya. Jadi pokoknya selamat menempuh hidup baru ya buat Mas apa? Selamat menempuh hidup baru buat Mas Andre dan juga Mbak Devi. Semoga Apa? Dikaruniai momongan. Semoga cepat diberi momongan. Oh, diberi Semoga iki apa? Diberi sapa sing ngewehi kok ya? Dikaruniai. Lah, Dikarunai di, karunai apa to? Kucing kok yo nai kok ya. Dikurinai. Dikaruniai momongan ngono lho. Dikaruniai momongan. Nah. Iya, semoga cepat dikaruniai momongan oleh Tuhan. Semoga Tuhan selalu memberkatimu. Amin. Semoga semoga itu apa? Apa? IPTP. Berbahagia Oh, sampai tak akhir hayat. Amin. Pancen yo Iya. semboyane ini pernikahan yang pertama dan yang terakhir. Nah, berarti Otomatis sepisan dunggo selah Selamanya. Selamanya. Satu untuk semua. Heeh. Eh, ora, ora, ora. Tak otak pisan satu untuk semua ini apa kaya itu prinsip hidup. Ya, satu untuk selamanya. Nah, ya, ngono satu untuk lho. selamanya. Iki lho saking grapyake Bapak Sanjaya. Heeh. Sampai semua para penonton itu dikasih makan. Loh, ini malam hari ini. Iya, dikasih makan dari sampai sana, dikasih Waduh, makan, luar ada biasa. minum. Wah, tepuk tangan nek ngono. Terus, iya Pak Sanjaya, wah, ora mung ning awak dhewe tok, Pak. Tenan. Iya, kae Kae. bakul-bakul kono. Eh, kuwi wong dodol ya, Nduk, kowe. Kuwi wong dodol. Aduh, itu Pak Sanjaya tuh. Lah, Pak Sanjaya sing neng kene iki Loh, penonton. dengan adanya tontonan malam hari ini toh, Pak, makanya akeh bakul. Itu kan ya goro-goro Pak Sanjaya nanggap awak Padha dhewe. karo Pak Sanjaya iki dono rasa wong pirang-pirang. Ya. Nyenengke wong akeh. Nggih. Pak Sanjaya menika anu lho, Nduk. Menika srawunge piyantune luar biasa. Luar Najan biasa. piantun Kediri ning Nggih. nyatane karo penggede-penggede padha tepung. Nggih, Pak Sanjaya kuwi wah, Konten number one niku. Lah iya. Anggere buka HP ngono wis sampai tekan dhuwur panggung batinku iki jane sapa ning dhuwur panggung. Lah kuwi sing kagungan dalem kok ya. Lah nggih niku kan wau kan mboten semerep niku wau. Kuwi jenenge piyantune Prasodo. Sederhana. Nah, ya jal kowe gelem ya kapan-kapan wewuh terus munggah ngene. Nyuting dhewe. Ini nyatane panjenengan menjadi tulodo ing ngarsa sung tulodo ing madya mangun karsa tut wuri handayani. Pokoke sukses selalu buat Sanjaya Group. Nah. Nggih. Sanjaya Group itu apa, Pak? Itu, wah, lagi truk Pak Sanjaya pirang-pirang. Apa? Alat berat. Alat berat. Oh. Sampeyan pengen numpak bego ya? Besok karo papa. Numpak bego bareng-bareng balapan. Grek grek grek. Balapan kita kok aspale malah rakuan kaya. Lah terus begonya ditaruh ndek mana? Loh ini lah ya di anu no, dibersihkan no. Penyanyi kagungan gawe iki semua kendaraan armada kabeh dileh. Nah. Oh, gitu. Iya, iki kekompakane grup Sanjaya ngene iki diresiki, bose arep gawe kabeh kendaraan singkirke. Oh, iya. Dek kapan ke pas singkirne aku pas ning kene. Kula lho kok motorku kleru sisihne. Kuwi nek aku mulih mlaku aku. Nah, nembang ya, Nduk? Nembang, buat Pak Sanjaya, buat Mas Andri. Iki mau ana pundutan jane, ana pundutan. Ana apa ya? Kusuma Wijaya. Kuwi sing ndi ya? Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya kuwi sing ndi, Nduk? Aku Kusumaning ati. Piye to? Piye piye? Warano aku warano. Piye? Mah, mah. Sing to. Ngarep dhewe piye? Ngarep dhewe. Kusumaning ati. Warano aku, Ken. Mah. Kowe iki sinden gaul lho, kowe iki. Lah sampean iki lho diwarani gak gelem meneng kok. Lah iya, Pak. Piye piye piye? Kusum. Kowe galek ngono kuwi, kowe ngeces kowe. Mau ayu-ayu wong ngiler kaya. Piye piye piye? Wong ngiler ki pinter, Pak. Wong ngono. Ya. Oh, iya. Batinku layak sendur kan mau nggih ngene. Ler. Ler. Nyapa nduk kok ngiler? Lah pinter kok. Kusuma Wijaya ya, Kusuma Wijaya. Tapi kini nggak dikasih lagu yang alus-alus dulu. Iya no, alus dhisik no. Iya. Aja nganti biar Kusuma Wijaya semua orang itu tahu Pak, kalau Niken itu nggak hanya menyanyikan lagu yang zaman sekarang, tapi bisa Pak, sik to Pak. Iya. Kowe lagu lawas ya paham ngono lho. Lagu lawas, lagu nyinden ki iso karena Niken itu terjunnya itu dari dunia sinden. Kok mesti melok-melok ya. Aku memantapkan, aku harus nyontoni cah-cah kamu lho. Ngono apik, apik. Kita kasih pelok 5. Pelok pelok 5. Lah ya pelok 5. Kok pelok 5 itu bahasa Indonesia lho dadine kok. Pelok 5. 5 pelok. Pelok gangsal. Sing ngender menika lulusan ISI Suro Menggolo. Surakarta ya. Menika ya Eskar. Padha aku papa ki ya Eskar. Oh. Ono sarjana kerawitan, sarjana karaoke. Wis. Karaoke. Karo kowe ngono nalika semono kaya anak karo bapak nembang bawa nggih. Nggih, bawa. Niki kalih ngrepek nggih, Pak. Lah nyang apa to kok ora ngrepek ki oleh. Aku ki ndalang ngrepek kok ya. Wah ya bukune apa lho isine iki. Catetane iki. Niken lho bukune ngantek kaya ndut ki lho. Niken lho sinden kondang bukune kaya ndut ki piye to kok. Angger dibuka londot, buka londot. Ini yang dinamakan pekerja keras. Oh ngono. Selalu dibuka berarti. Tidak pernah dibuka. Wah, jan. Awas yo mlaku rono kenek ning aja medun lho ya ning kono e. Nggih, Pak. Engko mlaku ning yagan-yagan wis malah keconyok rokok aku. Meneng nang uhiha uhiha. Oh. Kayak nanang anu, nanang melek ta? Nanang merem, Pak. Melek ora iso. Nanang anjuk, nanang anjuk. Sandinge pra melek to kuwi. Jenengane kuno kata-katane no jane alus, tapi kok nyeluwekit ngono. Ora, maksud tak dongake ben iso melek. Nanang niku nggih lulusan SH, Pak. Kuliah. Kuliah. Lulusan SH. Sarjana apa? Susah hidup. Oh, tak kira sarjana hukum kowe ngawur. Ora. Padha karo sing ngendangke ya sarjana hukum. Dadi isuk dadi sarjana sore ning hukuman. Dihukum bojone maksudnya. Ayo metu ae tak hukum kowe. Mengke Nanang diaturi minggah nggih, Pak. Oh iya, engko. Mas Nanang. Nanti ayo. Nanti sampe naik ya kalau udah bar wayangannya. Oke. Dhek ben ngedep kethuk sik. Yo, bawa buat warga masyarakat Kediri Raya. Kediri Raya ngene penonton kok ndi Pak Sanjaya iki. Mandang lewang tan bisa nyelaki. Oke. Bagus mangatan ing netra. Aku cara wedok nu suaraku kaya Niken gitu. Ini sarene lanang kokean rokok wis ngono suaraku mblebes. Makanya berhenti merokok, jangan merokok terus. Saya itu kalau merokok selalu berhenti, Cahayu. Soalnya lek Nah, ngerokok itu karo dari numpak tadi, motor. dari tadi. Ini kan berhenti. Lek karo numpak motor, aku udah ngeneki moto. Ngono. Karo berhenti, bener ya? Ya sembarang. Piye, piye, piye? Kleru. Kleru. Jadi merokok kudu berhenti. Maksudnya berhenti merokok ngono ta? Berhenti merokok. Jangan Alhamdulillah. merokok. Dalem? Oh, sudah itu dimatikan saja rokoknya. Rokok itu moro-moro takok. Rokoknya tak pateni lho iki, tak bong iki, tak pateni lho, tak bong iki. Iki lek ora tak bong urip lho aku rono-rono, mulane tak bong. Ngono lho. Ben mati. Ngono lho. Nesu. Papa iki ya ngene iki. Kae sing dipoto kadung aku mesam-mesem bae Niken sing dipoto. Lah, kadung aku ngomongin nang ngene sing dipoto bae Niken. Mong tak tunggu wangsu lane Mong tak tunggu wangsulane. Walasa mring wak ingsun. Jan. Among sira. Amung sira. Dadi jampi. Dadi Aku maksud tembang iki jane bingung aku. Amung sira dadi jampi iki maksudnya mosok kancane dadekne jamu. Ya maksudnya dialah Apa? menjadi obat. Obat. Ya obat. Obat. Obat itu apa? Ya Obat. jamu kan penggantinya obat. Wong ngono jadi obat. Sakit berarti, lagi sakit. Sing sakit sapa? Ning bawa ki sing sakit sapa? Gini loh Pak. Ah piye? Seumpamanya Seupanya, sesegonya. Umpamanya ini diibaratkan Mas Gebi sama Mbak Andre. Kuwale. Kuwale. Mas Andre sama Mbak Gebi, ngono. Debi. Mbak Gebi sama Mas Andre. Debi, D. Wis to ben sak karepku. Bocah ngeyel tak. Seumpama kedua temanten ini, ya toh. Ya. Seumpamanya Sepanya, heeh. Terus. Kok angel to dina iki ngomong apa? Loh, ora apa-apa ya seperti ini, inilah kehidupan ngono. Angel lambe. Jadi seupama Mbak Devi, Loh. Aku lek kadung guyu no. Mbuh mangel ram. Kowe engko lek ngompol lho, kowe engko. Mas angger guyu meni teles kok ya. Iki guyu apa ya Ran? Kowe iki mulakno ya, kowe kudu sering ngomelu papa ben iso guyu. Ngono. Stres. Loh. Wayangan ra wayangan pokok melu ngono ra ya. Tenan. Ya bangkrut aku. Heeh. Bangkrut piye wong njaluk apa-apa tak tukokne pokok duitmu dhewe. Pak aku njaluk motor ya nih duitmu tak tukokne. Aku ya wong penak to. Iki lho Pak, seumpamanya apa kedua temanten, pokoknya Debi. Mbak Debi, Mas Mbak Andri. Debi ditinggal karo Mas Andre kerja ning lunga adoh. Oh, Kan kangen, itu kan sakit hatinya kan kangen. Terus lek Mas Mas Andre terus habis itu pulang, itu kan jadinya jamu. Dadi obat kangen kuwi mau. Heeh, jamune kangen kuwi mau. Iya, wis pokoke hooh ngono lah. Kok kangen kok dadi jamu iki. Lah kan sudah ketemu, sudah terobati. Dadi wong kangen ki kudu kepethuk. Nah. Iya. Terus Ngono. tenan sinden milenial kok iki. Dehem barang ya. Watuk. Wong ngono. Yes. Kalaman kasunyatan kadya panyuwunku. Payo. Lah, la dala, la dala, la la la. Eh, HP ini golek teles aku. Ini yang punya gawe. Yang punya gawe ini Pak San. Aja banter-banter idune nyiprat kabeh iki lho. Lah nggih wong niku niken. Kembloh iki. Niken Pak Rudi kok ya ngerti lah aku kembloh. Ah, jenengan Lah. kejem to, Pak, sampai tekan itu barangnya apa? Lah kembloh Lek kan. hoya-hoya kuwi lho. Akhire Seneng. Lah mau kon nyekel mic lek kowe nyawer terus piye? Lah, kula pegang riyen HP-ne, terus kula adep ning jenengan ngaten. Nyanyi sing penak sik tak sawer. Nah, ngono Pak Pokoke San. nyawere penak sawerane los. Pak San ki ajane sinden bintang tamu. Dalange engko arep disawer kok rumah saku. Rumah saku lho. Paling-paling ora ngentekne pasir sak rit. Lah, tenan. Lah, kuwi lho. Kula disawer pasir ya gelem aku. Ya iya lho. Dikepure. Omahku urung dadi kok. Pak nganu Pak Dalang. Nggih. Iki lek golek sinden nyanti kok ayu-ayu men. Wah, niki tenan kok sinden iki. Tapi pun dilem, Pak, lek dilem ayu sesuk aku nggak ono. Aku pengen Mbak Niken duet karo manten. Oh, Oh, nggih. mangke. No, Oh, mangke nggih. mawon. Enggak iku mantene wedok ketokane ngantuk. Oh, sakniki, sakniki. Oh, sakniki. Heeh. Nah. Iki. Lah niki mboten dibacutne riyen. Sik bawane ini bentek dulu. Ngoten. Cara wong mangan ben dientekne karo Niken. Iki HP-ne selak anu ae, selak Nggih. video terus ya. Gak iso mati soalnya iki. Pun mboten usah dipateni, Pak. Nanging aku mong manungsa marga raja kejodo pati lan pesti. Dong ora le. Dong ora. Iki aku nyoteng aku dhewe. Lah tak enteni Pak San ra nyoteng aku. Cinipta. Cinipta. Kang kuwasa. Lagune napa niku Pak San lek duet? Anu nduk diselani putrane Pak San ya, Mas Manten apa Mbak Manten iki? Nggih. Sampeyan celuk nak sing nyeluk Mbak Niken ku gelem. Mas Andri. Nggih. Ale iki bayare luwarang lho. Kali Mbak, Munggah, kali Le. Mbak e. Ah, Ya, dua-duanya Eman-eman. sini. Eman-eman bayare larang ya to. Sinten? Pak San Mbak Niken kan ya penyanyi kelas berat to. Lho nggih mboten to Pak lek larang Pak, Pak. Kelas berat. Nggih lek. Ya tak wehi 1000 sampeyan gelem apa piye? Ayo, jal. Lah liyane ke 1000 yo gelem. Eh. Sampeyan yo. 1000 ya emoh to Pak, Lah 1000 dalah, repes. berarti kan larang, kelas berat berarti. Lek 1000 ya emoh, nek 100 gelem. Lah dalah. 100 e garek dipingne Pak, dipingne Iya. piro? Lek 1000 ya emoh no. Coba Mas sinten niku? Mas Andri. Tapi ngriki, Monggo, ngriki, monggo, ngriki. Mas Andri. Tung tung ning Kalimantan, Kalimantan. Mas Andri bersama Bu Sanjaya. Oh, Nanti- Ibu, Ibu. Bu Sanjaya nanti duet sama Pak Sanjaya. Ki nyawer iki, Tang, nyawer iki. Nek kok gembul karo apa balik iki ya, Le. Sabar sik. Sindene ngadeg kabeh engko disawer, Tang. Wah iya. Ndang. Aku yang ndang tak ngadeg aku. Yo, oke. Mbok menawa oleh sawer. Pokoke judule pagah ngeri ngeri ngeri. Oke no. Kene Mas Ngeri, Andri ngeri, kalian Mbak ngeri. Devi. Juga Bu Siti, Bu Sanjaya. Bu Yulaika, Bu Sanjaya. Nggih, Bu Julaika, nggih. ini Mas Andri. Mbake digandeng, mbake endi mbake? Mas garwane nih. Oh, sing gandeng ibu, sing gandeng ibu. Wah. Nggih. Juga selamat malam Pak Wakapolres Kediri. Selamat menikmati dan selamat datang. Muga-muga berkah selalu, sehat selalu. Berkahi Pak Sanjaya leh kagungan kersa miwoho dhauping Kang Putra. Amin, amin. Pak Sanjaya menika anu nduk niken. Nggih. Menika piyantune Prasojo, nek nonton ning VT-VT-ne sampean semua sudah tahu. Judulnya apa Mengikuti. Judulnya? Sampean pitiku tau liwat ya, sampean gak berada sampean. Ngeri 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 ngono. Ngeri ngeri ngeri, Pak Sanjaya pare mesti liwat nih. Angger ngeri, ngeri. Berarti sampean gak tau dolanan TikTok lah, sampean gak roh. Niken to? Ngertine duit tok. TikTok ora aro, Facebook ora aro. Wah, lah niki artis kok, Pak. Artis ki ora perlu TikTokan wis di TikTok dhewe. Oh, alah niku to Pak, jenengan sing biasane lewat sogo ala ngeri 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 niku to. Dan pokoke ki barekne larang endelmu lho asline. Cara gak endel murah asline. Anu Pak San. Sebelum niki nembang, nggih. Kula mek arep takon kali jenengan. Jenengan iki nek ndelok VT-ne kaya ngono kae. Pokok wong ngerti TikTok mesti roh Pak Sanjaya. Bar petuk Pak Prabowo, terus metuki kanca-kanca sopir-sopir ning Bungurasih. Kok ya sampean ngerti ae to? Ah, kula ya ngeri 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 sapa-sapa disrawungi. Kok terus jenengan kok terus kepilut nanggap wayang, kayak terus nanggap kok ming Rudi Gareng. Lah iki lho. Mongko kula ming dalang ko Blitar. Lah iki. Weh kameramene. Nek kameramene kaya ngono. Asline disuwi-suwi dolor-loro ben gak nyanyi asline. Kok winter nek kene politik deh, ya ta. Lah ya ta. Bah, ngeden-ngedeni malahan. Pak. Lah dalah lah tenan. Oh, kowe karo aku kudu Silvi no, kok ya. Nyapa to kok tekan Silvi bareng. Anu ku lho foto-foto ku lho apa ku lek ngarani. Mau ocak-ocak batune pecah. Mas aku. Nggih. Ini kan luar biasa. Aja medon-medon kaya. Halo Rian Pak, halo. Halo guys. Ngeri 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 ngeri. Nah. Ngeri ngeri ngeri. Lah padahal iki nek Kediri iki enek percil, enek jok lutuk, jok klitik. Nggih. Tak lebokne grup anak buahku yang dipilih panggah Niken Salindri. Wah, Niken. Wah, nggih to Mak sing dipilih. Kok Pak. Oh, alah yo kok. Niken kok. Mbok yo percil apa sapa ngono. Lah nggih. Lah wayange kok dalange kok kula teng napa? Lah kuwi suara terbanyak ya, tak kon milih dalang sapa. Nek Blitar ya enek, nek Tulungagung iki dalang sak pirang-pirang. Wah, iki lho ken rungokno suara. Sing saged dicicil jenengan kok nggere. Cicil bae iki wis pok ya. Nakmu barang wis tak gawa ya. Titenono sesuk. Dicicil maksudnya iki isu awan sore bengi. Nah, ngono Pak Sanjaya iki luar biasa. Drepere Sanjaya sing HP-ne apik ndang melok nyuting. Engko sing syutingane apik tak nggene TikTok. Iki Mbak Niken iki bayare pasir pirang rit akeh lho iki. Wah, enek 20 rit punjul. Luwih ra gelem ya. Kok 20 ya. Cara 10 rit gelem paling kirime nang Jakarta paling. Nek kirimnya Kediri gak doyan. Nek kirimnya Jakarta kan pasirnya regane rada larang. Rada larang. Nang Danang nang maju nang. Iki lho Mas Andre nyanyi sak lagu tok lho bos muda nang Danang. Nah, Mas Andre nembangin apa Mas? Nggih. Napa nyuwun lagu napa Bapak? Sing HP-ne apik nang melok maju. Nah. Kuwi nyang apa to ora nggo HP kok buku dikenek iki nyang apa to kok HP. Andre nyanyi. Bapake tak tukang sawer. Lah iki. Napa lagune Pak? Lagune napa Pak? Pak San. Lagune ya napa gethuk? Aja to Pak. Sing kaitane karo manten anyar ya apa kira-kira? Oh. Sinarengan. Orang ketiga mawon. Aja Mas aku. Ini pertama dan terakhir. Lah dalah, lek tenan. Pak Sanjaya iki dipol-polne lek meriahne anak mergo Pak Sanjaya iki mantu iki pertama dan terakhir. Oh ngaten nggih. Nggih mangkane tamune ya tumplek-blek kaya ngono. Iya. Terop sakmene gedene iki lho. Wong sampe padha ngadeg lho ya. Ha nggih. Lah nggih, alhamdulillah. Aku malah kelingan jaman aku ewuh kae tamune ya ngene iki. Rencana sing dirawuhke Pak San iki wong Jadi 3000. Undangannya Pak Sanjaya cuma 4.000, tapi 4.000. yang datang 5.600. Oke, puji Tuhan. Hampir 6.000. Edan. Ngeri, ngeri, ngeri. Ngeri ngeri. Jadi Ngeri. Karangan bunga ini juga sangat luar biasa. Dari ya Pak kan? Presiden ada, saka anu kok terima Dari kasih. Elemen bawah sampai atas ada. Ngeri ngeri. Bahkan ada teman saya yang Mas Bambang dari Batu Licin, Kalimantan. Loh. Itu juga temen waktu nyupir tahun 90. Ini Zaman berjuang biyen. Demi Tuhan ini. Nggih. Kemarin juga datang mengucapkan karang bunga. Ada PT apa itu, lupa saya itu. Saking Batu Licin riko. Batu Licin itu sekarang jadi bos batu bara. Wah iya. Ngeri, Nah, ngeri. iki. Ngene iki sing diarani ngeri iki ngene iki. Jadi sama-sama nyupir di Kalimantan tahun 91. Hingga sekarang dia jaya, saya juga jaya. Waktu kita ada acara ini kita kabari, dia langsung datang. Ngeri ngeri ngeri. Ya. Jadi kalau kita boleh ngomong jujur, sapine sing kok dheke Pak Gareng. Wah iya, lah iki. Wah, ngeri, Sapine ngeri, ngeri. Regane 48 juta. Lah niku ngeri no lek ditukokne Nah, wong ngeri, ngeri, ngono. ngeri, ngeri. Diberi dhek, soalnya dhek wis tau jar, Oh, anggere ngaten. kok lak rabi, aku tak nyumbang sapi. Lah iya. Lah kuwi lah. Nggih. Dadi karek tuku wedhuse tok pira ni 20 apa pira wedhuse. Alhamdulillah. Sampai saiki sik turah. Pokok sukses selalu nggih, Pak. Nggih. Berkah selalu buat panjenengan dan Amin. PT Andri Putra Sanjaya. Amin. Amin amin. Jadi kalau Pak Sanjaya, mohon maaf, bukan kita menyombongkan diri, kalau Pak Sanjaya itu benar kata Pak Gareng tadi, kacang tidak pernah lupa kulitnya. Nah, nggih. Jadi kita awalnya dari mana kita harus kita ingat. Nggak pernah kita berkelebihan kalau sudah ketemu pejabat, mungkin ketemu seorang Bapak Kapolda, Pak Kapolres, mungkin ketemu Pak Kapolri saja sudah Pak pernah jabatan Presiden, tangan semua. Nggih. Sampai Pak Jokowi, Pak Prabowo kita sudah berjabatan tangan. Jadi ini ya yang jelas Bersyukur. kemarin banyak yang tanya itu ada undangan dari bukan undangan, maaf, ada karangan bunga ya dari Pak Presiden, dari Mas Gibran ya toh? Nggih. Karangan bunga ya dari Mas Kaesang. Mas Kaesang dan segala petinggi, segala penjuru, elemen bawah sampai atas semua ngiriman karangan Wujud bunga. Kepedulian terhadap PT Andri Putra Sanjaya. Jadi karangan bunga ini sudah dihitung jumlahnya 38 karangan bunga. Ada yang juga ngomong, "Pak Sanjaya, iku kok karangan bunga kok ini Pak Kapolda, Mas Kaesang, Mas Gibran, kayak Pak Prabowo, Pak Sanjaya. Iku asli gak?" Ada teman kita seorang dari PH ya, PH itu pengacara. Oh. Kemarin juga datang. Nggih. Itu asli ndak? Kalau ndak asli mending dipinggirkan. Karena apa? Takutnya nanti ada Napa? pelanggaran. Oh, ngaten. Iya, kalau beliau nggak berkenan pelanggaran. Sanjaya iso kecek, ya. Lho, nggih, Jadi no. karangan bunga itu nyuwun sewu. Jangankan kok karangan bunga Pak Kapolda gitu. Karangan bunga sampean gawe karangan bunga Pak Kapolsek gak berkenan, saya tuntut kena perbuatan tidak menyenangkan. Oh, ngoten. Nggih. Jadi kemarin ada salah satu PH itu negur saya, itu ada Pak Kapolda, ada Mas Kaesang, Mas Gibran, A1 semua. Saya tunjukkan apa ini WA dari kiriman dari sana. Akhirnya dia itu terharu. Dari seorang Pak Sanjaya ini bakul pasir, iya ta? Nggih. Terkenal kan bakul pasir, rentalnya bego, bakul uruk. Tapi kok karangan bunga sampai datang 38 dan undangan yang Luar biasa. Jelas ya toh, yang undangan kita tonjok sama undangan kita online ya, Dri. Apa namanya, Dri? Online. Digital. Itu Digital. jumlahnya sekitar nggak sampai 4.000, tapi yang datang kemarin ada hampir 6.000. Itu bagi saya sudah luar biasa. Alhamdulillah. Saya Tepuk kemarin tangan, tepuk tangan. Sempet adem panas, Lur. Sampai kelambiku ganti kelambi ping pindho kembloh. Aku kuwatir lek segoku kurang. Oh iya. Ndredeg aku. Jadi aku nyalami wong wis gak nyawang wonge, tak sawang segone terus. Jadi cara nyalami wong wis wong sing liwat sapa gak roh, tak lirik terus gone entek apa ora, entek apa ora. Wedi lek Lah wong habis. gak enek pedote lho. Nggih, alhamdulillah, Pak. Tenan. Sampai bolo-bolo ki ngomong sing wingi ku, "Mas, sepurane gak iso nemoni." "Yo Pak Sanjaya, sing buah ngenamu kok jane ki ndelok Gus Iqdam apa buah to?" ngono. Ya Gus Iqdame ya ora enek, tapi kok sing buah iki gak enek pedote kaya ndelok Gus Iqdam. Nah niki. Alhamdulillah. Ini Nah, itu sesrawungan, sangat Pak. Luar biasa. Nggih. Luar biasa, ngeri, Jadi ngeri, ngeri. Yang perlu kita garis bawahi mungkin banyak teman-teman mungkin yang kemarin menganggap Pak Sanjaya karangan bunga itu bikin sendiri misalnya. Iso ae wong tuku karangan bunga ora ngentekne pasir sarit. Tetapi lek wonge gak trimo tekecek kenek. Dadi sampean aja pisan-pisan nggih karangan bunga atas nama atas nama Pak Lurah Sambirjo. Upamane. Misalnya membuat karangan bunga mengucapkan misalnya ke Pak Rudi Gareng. Pak Rudi Gareng padahal Pak Lurah Sambirjo ki gak nggawe karangan bunga. Kuwi nuntut iso perbuatan tidak menyenangkan. Zaman Jadi pun ngeten kok, nggih. Bagi saya itu sudah luar biasa. Dan ini giliran Andre nyanyi, tapi harapan saya Andre, saya pesan sama Andre, dalam arti Andre ini dibilang perintis-perintis, pewaris-pewaris. Oh ngaten. Karena anak satu-satu.